Gegulang aksara Jawi déning Ngatilah. Atur kula mugya katur Bapak Ibu guru ingkang sampun gegulang dhateng kula. Duk nalika tangan kula kaku saha nalika pikiran kula kopong saking ngelmi. Panjenengan tuntun tangan kaku puniki nyepeng potelot nyerat aksara Jawi. Ha, na, ca, ra, ka. Manah kula pitaken, niki gambar napa aksara? Namung boten wantun matur. Amung mendel marikelu. Yekti Bapak Ibu guru gegulang kula nyeret nyerat aksara Jawi kebak raos tresno. Matur nuwun Bapak Ibu guru. Ajuning jaman beto ewah-ewahan. Sapunika aksara Jawi sampun saged digitalisasi. Boten kaku kados tangan kula jaman sewau. Kanthi teknologi modern kita junjung aksara Jawi gong kaloka ngrenggani lumahing bantala. Yekti aksara Jawi saged anjaying bawana. Aksara Rinonce déning Kiken Winanti Nurdiana. Aksara Jawa jinejer ing bluwang kaserat endah minangka babat sejarah cariyos lelakoning manungsa pait legening prastawa ngandhut pitutur luhur owahing mangsa aksara manca njaban langkah lumebet ing tanah Jawa karaos langkung nengsengaken. Aksara Jawa lajeng keanggep kuno, jadul, kepara damel wirang. Gingsiring jaman, aksara Jawa ingkang kaserat ing lontar tansaya dangu saged ical, sirna, muspra. Kapan aksara Jawa moncer ing saindenging donya? Kapan pendhut mendung ing jagading aksara Jawa saged sumilak? Pramila sinten kemawon panjenengan sedaya sengkut sesarengan Rinonce cancut tali londo nglestantunaken ngrembakaning labdo haji aksara Jawa.